약속으로 루퍼리 서툼 나렌트로 약속하고 강마와요 간 간비로 마랑아
angise siyong metu prabawa. Ong kula mawali antitya durbalarsa. Mbrih turnaning lawan. Kula waspadaken ingkang rawuh wonten negari Trigarta kados jengandika Kyai Patih Harya Sengkuni. Kyai, sarawuh jengandika kula ngaturaken pasegan pono karami mawantuan tumugi konjuka, Kyai. Inggih anak Prabu Citrarata. Kula tampi sih perembagenipun anak Prabu mboten langkung. Langsung ing taklimipun ingkang taman ing Kepatihan mugi katampi nggih. Nggih, Kyai Patih. Sakatanggen kula nampi amawah ana katentremaning negari Trigarta. Kawula nuwun kasinggihan dhawuh patuku anggen anak Prabu. Yayi Prabu Kirmina kanthi karaharjan Praptaniro Yayi. Kawula nuwun. Awis saking berkah pengestu paduka Kanjeng Koko Prabu Raharjo pisuwan kula bekti kula katur Koko Prabu. Yo, dak tampa tiba padha-padha. Mantun ugi kula Kyai Patih ngaturaken sumungkem ing tangga bekti kula mugi konjupa. Inggih nggih anak Mas Citrawarman. Kula tampi dawah sesami-sami nggih. Kyai Patih kagiyat raos sing manah kula dupi jengandika kepareng rawuh wonten negari Trigarta. Boyo wonten wigatos sing karsa punapi. Aman. Inggih-inggih. Ngaten estonipun sowan kula ing ngarsa paduka anggen anak Prabu. Citrarata menika mboten wonten malih. Kula kautus kelawan ingkang sinuwun Gusti Prabu Duryudana. Kinen miterang dumateng andika anggen anak Prabu Citrarata. Jengandika anggen anak Prabu Citrarata pinaringan kamukten negari Trigarta ingkang kados ngaten menika. Ibaratipun jengandika menika nampi kloso gumelar kasarane tenguk-tenguk nemu ketuk. Menapa jengandika anggere anak Prabu Citrarata priksa bab sedanipun ingkang Arama sawargi Prabu Susarma. Menika rak ingkang Rama. Nggih. Kanjeng Rama Prabu Susarma. Mereka bapak kula. Lah nggih. Panjenengan periksa menapa mboten bab sedanipun ingkang Rama Prabu Susarma. Nggih, ngertos. Sedanipun Kanjeng Rama Prabu Susarma menika wonten negari Wirata. Pawarta ingkang kula tampi sedanipun Kanjeng Rama menika karana dipun senengaken dening Gandarwa Wirata. Dipun senengaken Gandarwa Wirata. Ngandika anak Mas inggih pitados menawi ingkang Rama Seda ingkang nyedani menika Gandarwa. Nyataripun sedaya ingkang mirengaken pawarta menika jumbuh sami menawi Kanjeng Rama menika gugur wonten negari Wirata ingkang nyedani menika Gandarwa. Mboten wonten jamakipun Gandarwa kok mateni menungsa. Menika rak padu-padunipun wong Wirata niku buwang tilas. Supados mboten kawistingal tiyang Wirata menika merjayani ingkang Rama Prabu Susarma. Lho, mangkir piye? Mangkir piye? Menapa panjenengan periksa menawi Kanjeng Rama sedanipun kalian tiyang Wirata? Monggo sinten kula aturi paring dawuh. Ngaten nggih, sinaosipun paman menika mboten ngertos namung nalar kemawon. Inggih mboten wonten jamakipun.
tegesipun lelembut kok mateni karo menungso. Dados menika nggir, menika reka daya reka yasanipun tiyang wirata buang tilas ben aja kawistara. Aja nganti anak-anake Prabu Susarma kuwi bakal nagih ibarate wong mutangke. Ngaten inggih. Mula wis saking menika, nggir, panjenengan sampun eco-eco teksipun nampi pakurmatan nampi tilaran negari ingkang ageng menika. Mestinipun panjenengan gumregah raos sing manah. Tuladhanipun kados ingkang ngrayi. Ratu Eka Cakra Prabu Kirmina menika ra putranipun sawargi Prabu Baka. Ngertos menawi sedaripun Prabu Baka menika kaliyan Bratasena. Dinten menika piyambakipun badhe ngupadi. Bratasena sak pinanggipun badhe pun pejahi. Mila kula kanthi sowan ngersa paduka anggen anak Prabu Citrarata. Ambok bilih panjenengan wonten raos paduka kula aturi miterang dhateng negari Wirata menawi perlu matur kanjeng Prabu Maswapati. Leresipun Kanjeng Rama kula inggih bapak kula. Prabu Susarma menika sedaripun kados pundi? Menanipun anak Prabu Kedah pantun matur ing kados mekaten. Lengleng driya mang mangunku. Kanduan rimang lelena tanpa kanin. Yen tantu swamengku sang yah utama. Kula raos-raos res pangandikanipun paman Sengkuni. Nggih. Prayata telung mekaten dinten menika kula badhe lumawat dumateng negari Wirata. Kula badhe mitereng kaliyan Narendra Wirata Prabu Maswapati. Mangke menawi Prabu Maswapati ketingal badhe nutup-nutupi badhe endo saking perkawis menika. Sampun nek perlu gepuk negari Wirata. Badhe pun rencangi kaliyan negari Kacakra menawi perlu ngestina badhe tumut cawe-cawe. Alah dalah. Matur nuwun, matur nuwun. Jaji Citra Warman. Pun wonten dawuh Pak Prabu. Para prajurit Trigarta krik lampit brungkat gimpul dinipun Kakang Pribadi. Cembaka matur ngersani Ratu Rata Prabu Maswapati. Yai Patih Sengkuni, kula nyuwun pangestu. Mugi-mugi kinayoman dening Gusti. Yai Prabu Kirmina bebarengan pun Kakang. Yen perlu gepuk Wirata. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Mangka angkro trungkung tar Thank you.
Oh,
mangtya darajate praja kawuryan wasanya pruri Dayeng Raden ning karoban Prubeda Ong
beda-beda hartane wong sak negara. Katetangi tangis ira ira kang parameng kawi kawil teng yas do kita ketaman ing reh wira dene ngupaya santi sumaruna hanarawung pangimur manuhara met pamrih melek pakule temah sirna ing karsa tanpa weka jagat diwa petoro ya jagat pangis tungkoro ya wang suksmo mangadi luwi muga ngayomono sagung poro dasik ngir putu prabu punto diwa podo kanti karaharjan praptani rono projo wiroto lup punto diwa kawulo nun kulo tampi seperembaginipun kanjingi yang prabu ing wiroto kulo tampi tangan kekali kulo kalungaken ing rumaya kulo petekaken ing pranajama wahana norah daging kayuanan mboten langkung wayah paduka ngaturaken sumungkem ing pangapekti kulo mawantuan tumugi kunjuk sandhaping padha paduka kanjeng iya wira dalah yo iya nger Unta Dewa pangabekti nira dak tampa akarya suka marwatan tiyasing pun kaki. Ora liwat diprayogakake lenggahe nggih Putu Prabu. Kawula nuwun inggih Kanjeng Hyang ngestaken dawuh paduka Kanjeng Hyang. Werkudara kanthi karaharjan praptanira kulub Bratasena. Wah, Mas Bupati kakekku yen. Ara harjo tekaku ora liwat tektiku tanpa nono Mas Bupati kakekku. Yo. Dilowo. Pangabekti nira dak tompan dadiake suka marwataning tiyasing pun kaki nadyan sira nggir Arjuna kanthi karahadjan supaniro kula. Kawula nuwun inggih Kanjeng Hyang awit saking kasembuh berkah pangestu paduka Kanjeng Hyang. Raharjo pisuwan kula boten langkung sumungkem ing pangabekti kula mugi kunjuk wayah. Yo, permadi. Pangabekti nira dak tampa andadekake suka marwataning tiyasing sun. Seta wonten timbalan iki ngadhewe Kanjeng Diwaji. Kono-kono. Prayoga no, pasir bani roh bulu. Kamu lo, no, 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 dari yang istilahkan dawa madu gua kanjeng Rama Prabu. Utu kungkir, punto dewa. Kawulun munwonten timbalan iki ngadewu kanjeng yang. Dino iki bomboking yasing pun kaki tanpa pepindan. Rino pantarane wengi nggoning sun. Ngunjukake syukur ana ngersaning Gusti kang akarya jagat ya sabab Praja Wirata kalis saka rubeda awit saka pakartine Ratu Trigarta Prabu Susarma kang rikala sumana sekuton kelawan eyangmu Kincaka rupa Kencaraja Mala sinartan sinengkuyung dening si Kurupati sakurawane. Ajata negara Wirata kabiyantu dening utuku para Pandhawa ingkang namur kawula. Dadi apa negara Wirata? Ngunguning tiyasing pun kaki nggih.
Punta Dewa Werkudara Janaka, kowe kok kuat ing atase kuwi Aratu sinembah sagung para kawula dasih. Sira nglakoni ana jroning alas kamiyuka 12 taun. Setahun sesingon amemba sudra eneng negara Wirata paribasan erina wengi sira mung tansah tak dukani. Ewadene sira tetep sabar narima pasrah marang pakwasaning Gusti. Ingsun arep marsapa kawan sira para Pandhawa. Ibarate Prabu Maswapati iki duwe utang paribasan tak sahur sak uripku ora bakal bot. Punta Dewa, wonten timbalan iki ngadhep. Sing gedhe pangapuramu yo nggih, rikala semana sira dak sia-sia. Nganti tak piloro, tak kepruk wadah dadu. Yo ana stinggil kene rikala semana. Yen to pun kaki kene ngene lakon kuwi kronto-ronto rasane atiku. Bebasan aku wis ora bisa ngucap apa-apa, banjur aku iki arep paring piwal sapa kawan para Pandhawa. Lersat pating sun kang tumiling. Angulati puspita kang medem. Om endaing warni midring taman Sekar Warsiki Om Kumenyoting tias boyoto jatuh Kromo kakekku. Apa ngene Werkudara? Kowe aja rumangsa kepuh tangan lan aku ya ora rumangsa mutangake. Lho, sababe Pandhawa rikala semana ana negara Wirata kuwi nindakake dharmaning kasatriyan. Ora susah Mas Wok, pati kakekku ibarate kuwi arep nyaur utang karo para Pandhawa. Pandhawa ora rumangsa mutangake. Tiba sepadha-padha. Lho, ning ora mengkono Werkudara. Upamane yen ta aku iki bakal peparing lawan para Pandhawa. Jalaran saka bungah-bungahe ngatiku dilabuhi kelawan para wayahku Pandhawa kabeh. Eh, Werkudara. Kowe ngerti kewan, wujude asu. Asu kae kewan sing reget. Nanging asu kae nek diopeni, dipakani tumuli lulut, ngerti karo sing ngopeni. Lah aku iki menungso e. Dilabuhi karo para putra wayah, arep ngaturake penuwun kok dadi kowe mambengi. Maswapati kakekku, apa? Ora susah kowe paring dawuh, ora susah kowe ngendika kaya mengkono.
dasare werku dura lair terus sing batin nindake darmane uripku ibarate wong nandur tukul karepmu ora karepmu. Kabeh mung tak pasrahke marang adiling Gusti nanging kewajibane kasatriyan kuwi rampung. Balak dalem. Bejo kemayangan panduli anak-anak. Kabeh padha ngerti marang kautaman, ngerti marang jiwa kasatriyan. Yo. Yo, mengkene. Kajaba saka iku nggir, Puntadewa Werkudara Janaka sejatine ingsun antuk pangsiting Jawata. Kalamun ta ing tembene bakal ana ratu ingkang jumeneng Ratu Gung Binatara. Nadyan ta iki urung kababar nanging manut warsita wangsit mau. Ratu kang bakal jumeneng ing tembene kuwi yen ta manut ibu, ibune saka Wirata, yen bapa saka Satwarga. Banjur pun kaki eling, tak kutak gatuke rikala Jawata nurunake wahyu cakraning ratu. Rikala semana Jawata nurunake nugraha tumuruning wahyu cakraning rat kulunging kanarendran, mongko rikala semana sing napa si utari dalasan siabi manyu. Wulan Drema lan Wulan Dermi, Wulan Drema tinampa dening Siti Manyu, Wulan Dermi tinampa si Utari. Coba katuk ing lalakon iki ayo padha bebarengan nggir. Mbok menawa yen to wangsiting dewa kelawan dumadening lalakon wahyu cakraning rat rikala semana bisa jumbuh. Piye? Puntadewa Werkudara lan Arjuna upamane yen to si Utari kuwi dhaup kelawan si Abimanyu. Kepriye panemunira? Kakyatri sangkatirangu rinangkul kinempit kempit dosa ngertnaning dawana om yoki tukang wangati yoki tukang nesing yas yoki tukang kudu gering dereng purno dinyura imba wacono kedadak umeder kang ono pasip banjawi aku mati pratan yoro naredro mudo drajak drajak minggah pendapi akan yokak yat ingin samyo abulat. Oh,
gading rerengganing taman sari hong orang ing sep sarine brengeng pindha puji ning brahmana asanti jaya jaya Amin pasang kaliman tabik sih dapat toh ingin loi loti lebih nosiku dan ada yang upah torosin wun pulau ingkang sowan. Sang Prabu, ojo ngiro kalah muntah yang sun pitambu, yaktine yang sun durung nate. Sesrawungan kelawan jeneng siro, siro iku mau narindro, soko ngendi. Sopo didulu iro sang Prabu, kawulo nun, nun, nok nariji. Menai patuku dangu kalian kulo, kula menika putra Narendra Trikarta, putranipun sawargi Kanjeng Rama Prabu Susarma. Plengkang sedya mastani Prabu Citrarata. Dadi cetane mono sira iku mau putrane sawargi Prabu Susarma. Kawula nuwun, nuwun, kok dari iki sedulur. Kanthi karaharjan praptanira Sang Prabu, kasembuh berkah pangestu patuku sedulur. Raharjo pisuan kula mboten langkung kula ngaturaken sumungkeming pangabekti kula mugi katuro. Iya. Ya Sang Prabu dak tampa akarya sukurna rasaning yasing sun. Kajaba saka iku. Dak waspadake sumengka pengawak bojro. Pratama ana praja Wirata bayana wigati apa. Iye, sidul. Mugian dados sena ing kauningan menggah sowan kula ing ngarsa paduka Sang Prabu ingkang sepisan. Kula ngaturaken sumungkeming pangabekti mugi kunjuk dening ingkang angka kalih. Kepingin ngraketaken raosing kekadangan dungkap ingkang triwigati sowan kula menika namung badhe miterang nyuwun dawuh kelawan paduka sinuwun Wirata Prabu Sri Baginda Maswapati bab perkawis sedanipun tiyang sepuh kula. Kanjeng Rama Prabu Susarma. Manut pawarta ingkang kula tampi. Menapa inggih leres menawi Kanjeng Rama Prabu Susarma menika seda wonten negari Wirata karana dipun sedani dening Gandarwa. Menika leresipun kados pundi? Iladalah. Ya jagat diwa petara. Ya ya. Prabu Citrana Citrarata. Kula wonten timbalan iki ngadhamu. Iya. Pancen ora sisip aturira. Kalamonta ingkang Rama. Sawargi Prabu Susarma kuwi pancen gugur ana madyaning palagan mung rikala semana. Sing nyirnakake kuwi pancen ora cetha manut pawarta sing dak tampa. Sedane wong atwanira iku mau karana disedani dening Gandarwa ingkang ngreksa pojok beteng negara Wirata ingkang sisih kidul wetan. Kuwi pancen gawat liwat angker tur wingit. Ngaten sinuwun. Ya, pancen kaya mengkono kuwi pawartane. Mangger piye? Menapa paduka Sang Prabu Narendra Gung Binathara menika taksih pitados kaliyan wontenipun Gandarwa? Paduka taksih pitados. Watos sing manah kula menawi menika mangke namung rekayasa rekadaya saking pakartinipun tiyang Wirata mriki. Kasarane ngrembak buang tilas. Aja nganti kawistara yen to wong Wirata kuwi mateni Prabu Susarma. Mila persajan kemawon.
Bagya wonten dawuh paduka ingkang sinuwun. Jalaran kula boten pitados menawi gandarwa kok ngantos mejahi kanjen manungsa. Kula boten pitados. Mila persajan kemawon. Pratri paring dawuh. Menawi pancen tiyang wirata mriki ingkang nyedani Kanjeng Rama Prabu Susarma sinten tiyangipun? Menawi Narendra serayan, serayan saking pundi? Menawi satrio, satrio saking pundi? Menawi pandhita pundi pertapanipun? Mangke kula kin badhe ngluruk. Kula boten narima raos sing manah kula. Jalaran. Bapak kula gugur wonten negari Wirata ing atasipun kula anak Prabu Susarma. Utang wirang, utang pati, nyaur pati. Iya, iya, mengkudisik. Alon-alon disik, sang Prabu sabar. Berkudoro. Ono dawu mopo maswa pati kakeku. Pemonono dayo iki, nggih. Sancut gumergo tumanjing. Samudra toyo sreng. Wiraganya banyu sumapot mentes mekanggamiro onong tumingep nampak kimik gejongo kangwar katonoko kumambang Roroto. Wonten dawuh, Raden. Ditepungake wae. Kadang panenggak Pandhawa Werkudara kekasihku. Paduka ingkang kekasih Raden Werkudara. Iya. Apa bener kowe bakal goleki sing mateni bapakmu biyen Prabu Susarma? Iya, leres Raden. Kowe percaya apa ora yen to bapakmu mati dipateni gandarwa? Kula mboten pitados. Padha karo aku ya ora percaya. Sami padha. Kowe kelingan critane Pandhawa biyen klebu aku. Pandhawa kowe entuk kraton jalaran ngalahke gandarwa. Darak niku. Entuk bolo aku. Iye, lah yang menikah yang kakak keluangi, pancatan yang menikah. Sambung rapetik berkoropati nih bapakmu Susarma biyen. Pancen kundangi karo gandarwa ning gandarwa daden-daden. Gandarwa daden-daden? Iya. Liripun? Tegese menungso. Oh, terus lo. Nah terus ingkang mejahi bapak kula menika jamo manungso. Menapa paduka periksa? Aku ngerti. Sinten tiyangipun? Iki menungsani. Duh. Sampeyan? Iya. Lho kengen menapa? Tak jabel bahasaku. Keneng apa? Kondangi kok sing materi gandarwa. Jadi sing materi bangsa ning lelembut. Kuwi saka piceke wong negaramu. Ora weruh sapa sejatine aku. Sangka pinterku nggonku gawe karti sampeko. Nanti wong Trigarta ora weruh sapa sejatine Werkudara diarani gandarwa saka gobloke bapakmu. Lha nggih. Tak taker wareg karepmu. Ayo saiki arep apa? Raden Werkudara. Utang wirang nyaur wirang, utang pati nyaur pati. Kowe kangen karo bapakmu. Yen kowe kangen karo bapakmu, metu ning jaba ning alun-alun, enten ana rambung yang pasti akan tak susulke bapakmu nyang neraka jahanam. Kula entosi. Thank you.
Lah dalah. Werkudara ning gawe sanggit. Lengupet-upetke tembung mau diumbulke dikeplekke sak nalika. Yo, sejatine pun kaki ya wis ngerti Werkudara, mula tak pasrahke sing kawogan. Lire. Rikala semono sing mateni Susarmo ki rak kowe Werkudara. Iya. Mula kaki-kaki pun yang masrahke lakon iki marang jeneng sira kulup. Mangsa budhawa ngono bakal ngawe kani tukulaning mungsuh trubusaning satru. Ku klebu retuning jagat. Mangsa budhawa. Tak pasrahke kawan sira nggih Werkudara. Aja semelang rasane penggalihmu Mas Wopati kakekku. Pancen kuwi pakaryanku. Yo, nah Arjuna mun mendimbalan iki ngadae Kanjeng Iyan. Dina iki tak sambung. Perkara pangandikaning pun kaki sing pedhot nalika ngarep. Priye upamane yen to utari putraku tak dawuhake kelawan anakmu si Bimanyu. Yen aku arek ngepek mantu kowe ayo. Wis ora penak-penak awak disawan. Pamane Abimanyu kepiye? Namung sadereki pun nyuwun pangapunten Kanjeng Iyan. Ya piye? Abimanyu menika istanipun sampun mengku garwa. Putri Ndworawati atmajanipun Kakang Prabu Kresna pun Siti Sendari. Yo. Saiki mengkene. Iki mengko sambung rapete lawan perkara wong payuh. Ora kok jeneng pun kaki kuwi mau ngrajangi wong-wong sing garwa wayuh nanging semunuga pun kaki yo ora bakal malangi. Lire pun kaki jumeneng ratu kuwi mau garwaku mung siji nanging ayo saiki diitung-itung. Werkudara iki wayuh apa ora? Mbuh. Duh, langsung lamun nek mbuh. Pik jerumen. Janaka rak ya wayu. Rasah guyu-guyu. Inggih Kanjeng Iyan. Nah, kanthi dasar mengkono mau nggir, tak kira sambung arapete kelawan wangsiting jawata ingkang kus kadhawuhake kelawan pun kaki. Ora dadi ngopo. Pun kaki uga lila tak rasa utari mesti uga bisa ngelakoni perkara iki. Mula Arjuna upadinen. Putramu si Abimanyu supaya sowan marang negara Wirata. Menawi kepareng paduka mekaten Kanjeng Iyan kula namung tansah mangestaken dawuh. Kula nyuwun tambahing berkah pangestu. Yo, yo Arjuna. Ora liwat muga-muga sedya Kang Rahayu iki dadi yo becik. Bisa njalarana katentreman. Werkudara. Mas Wopati kakek kuopo. Mangsa budhawa lakon mau arampu ngono. Ya cukup ana aku. Seta wonten timbalan ki ngadhewe Rama. Bubarna para wadya bala kang padha seba sarta reksanen negara Wirata. Aja nganti ana dom sumurping banyu. Lha ngestaken dawuh paduka Kanjeng Dewaji. Putu Prabu Puntadewa wonten timbalan iki ngadhewe iya. Ayo nggir. Manjeng marang jurune Datuloyo ngeras pantes munggah marang sanggar palangkatan nenuwun marang kurbaning Gusti inggih ngestaken dawuh paduka Kanjeng Iyan.